ditukake. Rikala ana pendopo agung ing Majapahit. Tak enteni wanenan. Tenane ora mung kowe dhewe yo. Royoken kawan kepedho panabrang Bupati Pamungan. Ilawe. Panjenenganipun pendopo Majapahit kabrangan atiku. Nanging aku sing ngaosi ing Sang Prabu Kertajasa Jayawardhana. Nanging rene ing papan kene temu janji warga aku lan kowe. Saiki temtok
wanita kang tak tresnani. Kejaba mung kowe Galosari. Menapa menika saestu Kang Mas? Senajan to ing kono ana wanita kang Sulistya. Ing kono ana wanita kang endah. Inji, Ewadene Sulistya lan endahing wanita kae ora bakal bisa ngungkuli marang ayumu. Galosari. sedya pangalembono yen damel bombong raos si manah kula. Sak sampunipun kula mirengaken siu pangandika panjenengan. Rumas gogrok jantung kula. Satama piyayi kok ayune kaya ngene. Gandes luwes meraati lamun Cinandra pindha widodari Supraba keng Mangejawan. Elengke jure. Elengno tadi elengke kurang-kurang nggonku ngelengke jare. Aku tresno tuhu lahir batin Galosari. Sampun ngantos sanget tenanggenipun ngalembono. Cobi dipun waspadakaken sinten kula menika Ndara Pringga Digda. Lho malah ngalene. Galosari, Galosari. Kowe kok ulah ngale kaya lintang wae. Kula menika mboten Galosari Ndaraku. Rajur. Diemotke. Piyayi kok ulah ngale ora prayoga. Emot Ndara. Aku kuwi mung tansah eling sliramu Galosari. Sak lumahing bumi, sak kurebing langit. Ora ana wanita kang ayu kejaba kowe. Iya ta? Aku kok diarani ayu iki gendeng kok. Saya rombong. Piye wong ae? Monggo dipun waspadakaken. Sinten estinipun kula ingkang wonten ngajeng panjenengan rombong. Lho kok dadi loro. Wah, baik. Galosari kowe kok iso dadi loro kaya foto wae. Iki tampil dalan-dalan. Doronggo, monggo dipun sawangi kanthi permati. Aku wis nyap. Sinten kula? Sinten kula Ndara temen? Kula abdi panjenengan, Ndara. Belo. Lambang kuning gunung. Kewirangan ing gumun. Adat lupianipun panjenengan menika mboten nate kados saten. Awak kula niki blimbing sedaya. Dadi sing tak arasi, Nggih. sing tak rangkul, Nggih. sing tak jak mlebu sentong. Heeh. Iki mau dudu Galosari. Nanging kowe sak keloro. Aduh mateni wong. Aduh. Lah. Sampeyan iku Aduh, labang celurik lan kowe labang. Bot-bote aku lagi ke taman curiganing asmara. Aku mung tansah lam-lamen lan randane gajah biru si Galosari. menawi ngaten jumbuh lan menapa ingkang dados penggalih panjenengan kayungyun kalih salah satunggaling wanita ngantos lam-lamen mongko ingkang dipunripih ingkang dipunrepa menika lak kula lan sedulur kula Kaya ngono. menawi ngaten kula sampun saged mastikaken panjenengan menika gandrung kapirangu lan wanita Cocok bener nek kowe piye kuno kowe. boten dinten kalian panemu kula. Saking pemawas kula, wiwit panjenengan menika tansah ngarasi dhateng kula kadang kula. Menika sampun
randhanipun gajah biru. Bener. Menawi saking pamanggih kula. Nek bener. Boten dados menapa Ndara Temanggung Pringgo Dik. Ora apa-apa ya. Sinaosa menika awujud waranda randhanipun gajah biru nanging saking pamawas kula dene ayunipun boten benten ngalahaken satunggaling putri wonten negari Majapahit. Menawi kalampah piyuh Ndara menika saya nguncalaken asma panjenengan lho. Nanging nuwun sewu. Aku isih Joko. Nanging nuwun Senajan to kawilang Joko tuwa. Kae rondo apa ora bakal gawe wiranging atiku, jumbuhaken dhateng panduka panjenengan. Kemanggih kula bentelan sedulur kula. Nek kowe piye seluring, Menawi kula menika ngisin-isini lan kirang utek lan kirang pas. Kok iso kaya ngono? Jagat Majapahit menika sampun ngundangaken sinten Tandharanggung Pringgo itu. Menika prajurit utawi senopati ing Majapahit ingkang pilih bobot lan pilih tanding. Badhe tresna lan wanita kemawon kok dadak wanita ingkang sampun rondo. Menika tertamtu badhe nglingsemaken asma panjenengan. Lho nuwun sewu. Ya. Nuwun sewu Ndara Temanggung. Sampun ngantos gampil nampi dhateng aturipun kadang kula. Sinaosa galuh sari menika awujud waranda randhanipun gajah biru. Boten dados menapa jalaran wonten tetembungan tresna menika agem-agemanipun Gusti ingkang dipun lunturaken dening titahipun pancatanipun adelan suci dene adene boten saged dipun peksa sucine kedah tukul saking perempuan menika menggaipun klabang celuring nanging tetep boten tep lan boten pas tresna kemawon kok dadak kalih rondo mongko jumbuhaken tetembungan rondo niku boten gadah bojo. Lah kok malah jenengan bojo. Kowe iki ya ngono jenenge rondo kuwi mesti ora duwe bojo jare. Rondo niku rono-rono dikondo. Niki ra jenenge rondo. Menawi jenengan ngayunaken wanita namung setunggal, napa wae kalih sedasa wanita ingkang kenya ing Majapahit tetamtu saged kelampahan. Boten pas lan boten trep menawi rondo. Wis ngene wae. Tak jaluk kowe sak keloron senajan to beda penemu. Munggo ing atiku ora dadi sebab. Mula aku njaluk kanthi banget. Kowe aja wedi kangelan. Teko ana ing asrama Kasenopaten, aku ngepinginake rawuhe Kalayuda. Oh, kados ngaten. Bakal tak jak tetimbangan. Kados ngaten. Sang Kalayuda diaturi rawuh ana iki. Namung sendika dawuh kang lampahi. Pindhake. Nuwun sewu Sang Senopati. Damel kageting ati kula kadya tinubruk sardula sinamber gelap. Sapanduradatan bisa ngucap bebasan angebai jojo jangga sinupet. Ajeng wigatosipun menapa? Sang Senopati kersa nimbali dhateng kula. Kalayuda, Nggih. sadurunge aku njaluk pangapura. Lamun to gempil kamar dikandhut. Jalaran iki ana wigati magepokan lan kapribadenku. Kalayuda, Nggih. saka rumangsaku ora ana pawongan kang bisa ngudari reruwet sarta madhangake pepeten jroning atiku kejaba mung kowe. Jalaran labang cluring lan kowe klabang. Sang Kalayuda iki perangane
menungso kang pinunjul ana tetembungan pabrik pikiran sugih reka daya sponsor politik Kalayuda Nun sewu, mbak ampun kesangetan anggenipun ngalembono dhateng kula. kuwi kasunyatan Ngaten. Bab perkawis menapa nggih Sang Senopati? iki perkara kapribaden Kapribaden. ora perkara kaprajan Nggih. nek kaprajan kuwi tetep ditengenake nanging Nggih. iki ngrembug kapribaden aku njaluk setimbangan kelabang cluring lan kelabang gunung nanging beda panemu kula sampeyan tak tekakno ing papan kene aku mung njaluk tetimbangane sampeyan perkara kapribaden Perkawis kapribaden. bener Enggal bloko kemawon, mbok menawi kula ing mriki badhe saged muali utawi nguculi perkawis menika. dene perkarane kalayu Nggih. katresnan rondo katresnan rondo Nggih. jeneng katresnan kuwi ngedapi banget dayane katresnan kuwi yen dinalar tangeh kelakone ora mawas cendhek dhuwuring pangkat asor luhuring derajat kala mangsane katresnan kuwi tuwuh ngrembaka ing atine wong kang dianggep musuh siji perkara katresnan Nggih. loro rondo jeneng rondo kuwi bener omonge kelabang curing rondo kuwi wong wadon sing ora duwe bojo lah aku kuwi lagi gandrung kayunyun ke taman curidaning asmara lan wanita nanging wis dadi rondo kira-kira panemumu piye kalah Nun sewu. Kok bilih mangkenipun anggen kula matur mboten kirang nuju prana dhateng panjenengan nyuwun pangapunten dalem. ora dadi sebab Katuran priksa. Wonten ulen-ulen wong urip niku sing diluru napa? Enak kapenak kacukupan samubarang apa wae. Tembung menterenge krincinging dinar lubuking mina gebyaring metis kuning. weh tembungmu aku lagi iki krungu Sinten? saiki werdine piye Kalayuda aja nganti sisip saka pangucap Krincinging dinar mongko panjenengan satunggaling senopati ingkang boten badhe kurang bondo bandu Mas Pices Raja Brana. oh dadi krincinging dinar Klubuking mina pangkat lan derajat mongko panjenengan nika inggih kagungan pangkat kasebat senopati. senopati umenggung Ah. manggala yuda Lah nggih. Gebyaring wentis kuning sampun lumrah menawi panjenengan nika gandrung kapiluyu dhateng wong wadon ora ketang kuwi rondo menggang kula sampun liprah. gebyaring wentis kuning Nggih. gebyar ki ceplorot wentis ki bokok oh iya Nanging nuwun sewu, Gosek to. lho ngantepaken pangandikanipun utawi aturipun si Kalayu. Aja tok selani wis rampung apa durung Kalayu. Menggaeng kula nderek sarujuk menapa ingkang dados sedya Lho panjenengan. ngaten kok diarani menungso sing sugih siasat, pabrik pikiran, sponsor politik. Lho kok
Jumurung lekas ndika tresna kok kalih rondo. Bola-bali kok rondo. Lho ya ta. Sing bodho niku kadang kula, Ndara. Mongko menika sampun cetha nami panjangka kedah jinangkah. Sengara kasembatan ciptaning manah menawi boten jinangkah. Kula menika namung cetha tresna lho. Ya, ing ngarep aku wis ngono. Kowe kabeh kuwi kalebu senopati ing Mojopahit. Nggih. Kena beda panemu nanging aja anjalari cengkah. Yen kowe sak keloron upama aku pikantuk rondo kowe sarujuk, nanging kelabang curing ora sarujuk jalaran wong aku Joko kok entuk rondo. Nah, menika Kowe ra ngono panemumu. nggih. Sarut iki sanggone jane jangkep iki. Piye kelabang curing? Yen aku entuk rondo sarujuk. Wah, menawi menika kersana dalem kula nak jumurung kewawon. Wis ngene wae. Andum gawe. Jalaran kowe lan aku kuwi aja mung menggalihake bab negara. Negara lan negara. Kala mangsane kabutuhan batin kuwi uga perlu. Mula yen kowe wis jumurung apa keng dadi lekas. Mongko sumpahku yen aku ora bisa urip lan galuh sari. Luwih becik pilau tumekeng pati. Senajan kae rondo wis dadi anteping tekad. Waton panjangka panjenengan saged kasembadan. Kula jumurung kapora badhe kula totes sambaring nyawa kula nanging nuwun sewu, Mbak. Estunipun menika dapur kapasan yogi kula saged mirunggan lan panjenengan. Ana Kula lan kadang kula teng katembukan menika rak namung magang. ya. Kok dereng diangkat dados prajurit niku benjang menapa to? Menika leres Ndara temangku. Kamangka sampun sawetawis dangu anggen kula mapan wonten ing Katemunggungan. Prasasat Bondo kula wonten ing Karang Pradesan niku sampun telas. Pinangka lintunipun wedhus kula loro sing gudiken niku pun kula kangge ragat. Pinangka dados prajurit, lho kok dereng diangkat menika dos pundi lho Ndara temangku? Lelabuhan. Setatar mboko setatar. Nek lelabuhanmu kuwi apik, kowe prigel, kowe hati-hati, mbok menawa ana dalan apa meneh, saiki ana aku. Aja kuwatir. Aku sing bakal tanggung jawab. Yen kowe kepengin dadi prajurit kang sayekti ing kedaton. Menika ingkang kula suwun. Menika ingkang kula suwun. Aja mung aku. Ambak-ambak Halayuda. Senajan to kala mangsane watu. Ning iku bedhepit tok ya Pitados. kuwi tenan. Wis kene wae. Gelak wanci ambusung. Aku tak tedak ana ing pidalemaning galuh sari. Kowe seneng-seneng ngomong nggo. Ning aja nganti kliwat wates tegese kowe aja nganti gawe gendro ing praja. Kula namung iku akan ketok. Iki Ayuda, matur nuwun sampean teko ing papan kene. Regen lan sesorae bakal tak mlebokno jroning tias. Ngaten nggih. Menengatan kepareng kula nyuwun pamit. Wis ayo padha sewang-sewangan. Karya ruci teng waradaya
pepuntone. Estunipun dawuh pangandika dalem sampun kula tindak. Mboten dumugi Kadipaten Tuban malah Kapodiwon kepanggih ing Tengimar. Sinarang kepanggih uripe Karnaris kapeksa sinuwun rong besok ninggal beri pucuk pahit bab perang dipun kaliyan Raden Patih. Nah, pancen menika lesang. Rene sampun nelakaken bilih Rangga Lawe mbalela merangi Majapahit. Lajeng kula ngepyakaken prajurit Majapahit kenen nandingi prajurit saking Tuban Hormat. Nyuwun pangapunten prajurit Majapahit asore duwe. Kawon. Ingsun wis ora kuat. Anggone peparing awan para kadang-kadang klebu fungsi Rawi. Nanging dekisi kurang trima. Dipun wae ora percaya ora ngerti Majapahit. Apa kudu aku dhewe ki ngadhepi sira kula? Sinuwun. Kalampah tetep kasok asma keprabonan dalam jaran Ratu menika tanpa winates pangsanipun. Pergi mawon kedah nyawarakaken kimawon sinuwun boleh make wujnya ing buku saged panjenengan musuh paji. Amit, amit kula ingkang suwun. Sopo jenengmu lan saka ngendi darep karep apa mung gawe pendhapa Majapahit. Kula menika Rangga Gandung wingking saking pertapan Gunung Arjuna. Saka Gunung Leres njur wigatimu. kula menika dipun utus kalian Bapak Resi Sukomangga. Yen ngono kowe siswane Bapak Sukomangga. Kula putra mantu. Mantu. Nggih, Kowe diutus sapa? kula diutus Kang Supados ngaturaken saka kala tandhak mateng panjenengan. Cukup-cukup kapor dengar sesuanya. Sawetara ramapan ing pusaka ora Majapahit ana wae. Yo muga-muga balene tuwaki cepet bisa mahanane tentrem ing kula. Prabu Kadung. Nggih kula Kowe putraning mantu Bapak Suko. nggih leres Mengko yen kowe bali matur yen pusaka sing ingsun tampa. kados ngaten. Kejaba saka kuwi apa kowe dadi karep liyane kowe diutus maring pusaka. Kula menika ngantos waktu munggah wonten ing kraton Majapahit. Kula
saged angayai ngantos tumetesing mudira kang tumasan kula badhe ngestaken dumateng katentreman wonten ing negari Jepang. Runtut pratipis aturmu ya ramaido. Kejaba mantu ya sesane promosi. Ini tanggap gede lelabuhan. Ya sakseni para pinesepolan kepunden kena ilegain penuh. Bon musuhito tak tompo keporo tak angkat pinawa Senopati Mojopahit. Senopati Mojopahit. Iki barengi ana lelakon kang ora tak kersakake. Sawise jeneng sira sun tompo ndak mene pangkat Senopati. Kowe kudu netepi masjid subuh suasane nggon. Kowe menyangoki kuban. Ketemu lan Pati Rong Bulawe. Pinggir wani mengkang renatan wani bali lembung suwi. Gini. Cilik kowe kudu bisa gobandan suwan ke negara Jepang. Dene yen bondo kalani Patedono. Sampun terang terwaca dawuh panjenengan Prabu. Kepareng kula badhe mengser saking pendhawi Mojopahit. Lungsen ingsun bakal rembukan sekalian.